بالله من الشيطان الرجيم ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. Wa min gumlan iku setengah saking kelompok munafikin. Ayil munafikina tegese sebagian kelompok wong munafik. Alladzina utawi ana kelompok wong akeh yuna kang padha nglarani sapa ladina annabiyya ing Kanjeng Nabi. Oleh nglarani Nabi melukai Nabi biaibihi kelawan nyacat ning sifate Nabi. Wa binaqli hadisihi lan kelawan mindah-mindah utawa mindah-mindah dawuhe Nabi diputar balikkan rasane. Wa yaquluna lan padha komentar sapa munafikun ngucap sapa munafikun idza nuhu nalikane den cegah utawa den larang sapa munafikun andalika sae mengkono-mengkono ida Nabi. Li Allah ya duwo supaya ora temu apa dalil ku Nabi. Wong munafik ngomentari Kanjeng Nabi huwa udunun. Huwa te Muhammad iku udunun. Iku wong sing tukang nrimo apa wae. Ya ampun salah manut. Udunun utawa Muhammad tu wong sing tukang nrimo utawa tukang ngrungokno apa wae. Yasma'u tegese ngrungokno sapa Muhammad kula zikilin ing saben-saben omongan. Wa yaqbalu lan nampa sapa Muhammad bu ing kula pilin. Faida khalaq nama konalikane sumpah kita lagu maring Muhammad ana ing satemene kita lam nakul ora ngucap kita soda kono mongko bener sapa Muhammad nak ing kita. Komentare wong munafik. Kul udunu khairil lakum. Kul ngucap sira Muhammad huwa utawi Rasulullah. Iku udunu khairin. Iku wong sing tukang ngrungokno kaapian. Mustamu khairin tegese wong sing ngrungokno kaapian. Lakum kang manfaat kedue sira kabeh. La mustami usarren ora kok wong sing ngrungokno barang elek. Yuk minu percaya sapa Nabi Muhammad billahi lan Allah wa yu'minu lan benerno sapa Kanjeng Nabi. Ayu saddiqu tegese benerno sapa Nabi lil mukminin maring pira kaum mukmin. Sima ing dalem perkara akhbaru kang nyritakno sapa mukmin ku ing Nabi bihi lan. Ayu saddiqu tegese benerno sapa Nabi lil mukminin. La li ghairihim ora kok maring liyane mukminin. Wala mutelam zaidatun zaidalil farqi krana bedano baina iman taslim antarané iman kang nyerahno wa ghairi lan yane taslim wa rahmatun lan utawi anane nabi ku dadi rahmat birok ite dawa rahmatun lawan rafaat fan krana diatofno ala udun ing atase dawa udun wal jarri lan diwaca jar atfan krana diatofno ala ghairi ing atase dawa ghairi. Utawi Kanjeng Nabi keberadaane iku rahmat lil ladina kedhe wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina mingkum sang sira kabeh. Waladina wong akeh yuduna kang nglakno sapa ngakeh Rasulullah ing utusane Allah iku lagu tetep kedhe ladina. Ada pun siksa alimun ingkang larang. Yaknipuna padha sumpah sapa munafikun billahi lan atas nama Allah lakum maring sira kabeh ayyuhal mukminun. Sima ing dalam perkara balago kang tumeka apa makum ing sira kabeh anggum sange munafikin min azar rasuli sange ngarakno Kanjeng Nabi. Anagum sak temne munafikun iku ma atau iku ora padha nekani sapa munafikun hu ing idzaan Nabi. Liurdukum supaya iso ngridakno sapa munafikun kum ing sira kabeh. Wa wa ta Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku ahaq iku luwih berhak. Ayurduhu ing ngridakno sapa munafikun ing Allah kita ati lan taat ingkang lamun ana sapa munafikin iku mukminina ku iman kabeh hakon lan hak. Wa tauhidu dhamiri utem mufradna dhamir iku li ta'ala zumir ridho ini krana dadi talazumi dadi ketetepane ridho loro. Kana Allah Rasul ridho nggih sami-sami. Au khabar wahi utawa tilafat ahaku dadi khabare lafat Allah. Wa rasuluhu ta khabare lafaz rasul ku mahdhufun iku den buang. Alam ya alam mono ora padha ngerti sapa munafikin ana sak temne kelakuan Aisyah ayu man utawi wong. Yu hadid kang napa rusak sapa man yusakik tegese ingkang mencerai berikan ngrusak sapa man Allah ing Allah Rasulullah lan utusane Allah. Fa anna lagu mongko kedhe manara jahannam ana neraka jahannam. Jazaan lan diwales kholidan kang langgeng fiha ing dalam neraka jahannam. Zalikal khisyul azim.
Dari kau temengkon-konon rokok iku al-khisu iku kehinaan al-azimu ingkang agung. Yang daru kuatir ya kopo tegese kuatir sapa al-munafiqun pira-pira munafik antuna jala ing yen to den turunno alaihi ngatasi munafikin ail no alaihim niki rujuk Imam Suyuti. Alaihi ngatasi mukminin tapi boten wajib. Ail mukminin apa suratun apa surat. Sunat diuhum kang nyritakno apa surat hum ing munafikin bima klan apa wae fi qulubihim kang ing dalem munafikin minan nifaqi saking kemunafikan. Wa hum halil te munafikun ma'adalika serta mengkon-mengkon kabeh yastaziun iku ngenyek sapa munafikun. Kul mutawat sira Muhammad istaziu nglakoni ngenyek sira kabeh amru tahdidin utawi iki ku perintah nglulu. Nglulu utawi napa cara mriki napa nglulu niku. Ngongkon tapi ora niat ngongkon napa jerumusno niku. Inna wa hasatamna wa mukhrijun kat sing ketokno mudirun tegese dat sing ketokno mak ing apa wae tahdaruna kang kuwatir sira kabeh. Ikhrajahu ing ngentokno mamin nifaqikum sangken kemunafikan sira kabeh. Wala in sa'alta lan nalikane nakoni sira hum ing munafikin lamu qasamin anistihzaihim saking ngenyek munafikin bika kan sira. Wal Qur'ani lan ngenyek Qur'an wa hum halil tawi munafikun sairuna iku lumaku kabeh maka sertane sira ila tabuka maring kabeh. Layak kulo naikine padha ngucap sapa munafikun mu'tadzirina hale jalu alasan kabeh. Innama kunna naqudu ana. Innama kunna sine ana sapa kita naqudu dolanan kita walan abulan tegese dolanan kita. Fil hadis ing dalam masalah omongan. Lina kala supaya iso mutus kita, iso melalui kita bihi kelawan nabi atau riko ing perjalanan menuju Tabuk. Walan maksital ora nejo kita dalika mengkono-mengkono ikilah napa al-khawda wal laban. Kul mutapa sira Muhammad lagu maring munafikin. Abillahi ana ta kelan Allah wa ayatilan ayat-ayat Allah wa rasulihi lan utusane Allah subhanahu. Kuntum ana sira kabeh tastahziuna iku gawe guyunan sira kabeh. La ta'tadiru gawe alasan sira kabeh anku sanging ikilah al-khawdi fil hadis ini. Qad kafartum teman-teman wis nglakoni kafir sira kabeh badha imanikum sause iman sira kabeh. Zoharo tegese pertela apa kufrukum kekafiran sira kabeh batai dari iman sause mertelakno iman. Innafu anto ifatim minkum nu'adzib to ifatam bi annakum kanu mujrimin. Iki nak kira sing dipilih Imam Suyuti iyuk falamun den sepuro bilya mabniyan lil maf'ul. Wa nuni lan nun mabniyan lil fa'il. Innafu anto ifatin sange kelompok minkum sange sira kabeh bi ikhlasiha lan ikhlas to ifa wa taubati lan taubati to ifa kajak tasbih kumat. No adib mongko nyeksa ingsun kita wandon taifatan ing kelompok. Bi ana lan sak temene taifa iku kanu ana sapa taifa mujrimina iku dosa kabeh. Musyrina tegese terus kabeh alam nifaq kana sini nifaq wal istihza ilan ya. Boleh kula terangkan. Wa minhumul ladzina yu'duna an-nabiyya wa yaquluna huwa nabiyyu udun. Qul udunu khairil lakum yu'minu billah. Walhasil ngeten kalau cerita, kalau Nabi itu di Mekah 13 tahun. 13 tahun itu mendapat perlawanan dari Abu Jahal, Abu Lahab CS. Perlawanannya itu secara fisik. Ini itu sering dilukai, diteror. Pokoknya teng Mekah perlawanannya secara fisik. Ketika Nabi hijrah ke Madinah itu dapat sambutan baik. Ya, dapat sambutan baik. Sehingga mendekati tahun ke-7 Hijriah itu Nabi sudah sukses gemilang. Ini kok orang-orang Madinah hampir semuanya sudah Islam. Justru sukses niki ngelahirno kelompok munafik. Karena kemudian orang yang Islam itu bukan karena meyakini Islam benar, tapi takut sama mayoritas. Takut sama apa? Mayoritas. Rupanya mayoritas dalam konteks niki Nabi wa ashab. Jadi ini pun jadi pengalaman sejarah. Saya melangkat kancam akeh tapi larat. Nah wis sugih lahirno kelompok opor tunis. Ini kumpul sunnah tua menawa. Nah melarat kancanan padha setiane tapi tetap padha kirene. Sugih rawan di kanca oportunis dibek manfaate yang. Walhasil akhirnya Nabi mengalami peristiwa niku duwe wong-wong sekelilingnya yang pura-pura iman tapi hakikate napa? Munafik. Sing dadi masalah real sing dadi Nabi itu masalah informasi. Ya ini rumah tenan masalah apa? Informasi. Orang munafik itu di tokoh termasuk pemimpin daerah niku jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul.
Abdullah bin Ubay bin Salul niku ngembangno logika. Logika orang-orang Madinah didorong untuk yakin sekali kalau Madinah itu kota mereka, tanah kelahiran mereka. Sementara Nabi dan sahabat Muhajirin adalah pendatang. Nah pendatang buat rumah teman-teman itu mesti gusur penduduk apa? Asli. Jadi tidak dengan logika benar dan salah. Atau umat hormat nabinya, tapi dengan logika Nabi wa ashabul itu pendatang, sahabat Ansor penduduk asli. Maka Muhammad nambah fasilitasi terus, sebagai fasilitas terus itu yang lama. Itu yang disebut yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal adz. Al-'azzu itu mriku maknane penduduk Madinah asli. Al-Azal orang yang hina maksudnya Kanjeng Nabi dan sahabat Muhajir. Ketika orang-orang kayak Abdul bin Ubay bin Salul dikonfirmasi, ya dikonfirmasi ke tenang orang ngomong ngono. Malah komentar mana? Amannya Muhammad wong lugu. Laporan apa wae ditampa jenenge luar apa? Ulun. Kayak kiai-kiai ngoten niku nak wong kira tenang. Kiai tengok-tengok ning omah informasi apa wae ditampa. Itu jenenge luar apa? Ulun. Begitu juga mengalami peristiwa perang, terus perang Tabuk, sama tak juga di Mekah. Mekah dengan Madinah itu satu geografis tanpa lewat laut. Kalau menuju Syam, Syam itu kalau sekarang ikut Syria dengan apa Palestina, termasuk Israel itu kalau dulu jenenge apa Syam. Ini rumah tenan ya. Palestina utawi Israel sing tak mangke Yerusalem itu dulu ikut teritorialnya pasukan Romawi. Jadi sampean salah kalau mengatakan Umar pernah mengalahkan kerajaan Romawi itu salah. Bukan kerajaan Romawi yang di Italia. Maksudnya cengkeraman Romawi yang di kawasan Palestina itu pernah ditaklukkan apa? Umar. Bukan kok pasukannya Umar sampai Romawi yang budi. Aik Romawi gone pemain bal-bal itu. Paham ya? Karena dulu Palestina, Yerusalem ya, itu dulu teritorialnya sudah ikut apa? Romawi. Ini ruang tenangnya. Nabi sebagai nabi ini kurang ada mukjizat, termasuk mukjizat ini muka sapa, tahu apa yang akan terjadi. Nabi panjenengan, cara kiai kaya ana jagal. Nabi ku pas enggak ini ruang tenang, pas perang apa? Bener. Nah niku sahabat ini ora kelaparan. Mergo ngeduk parit niku berhari-hari. Wes kelaparan ngeduk napa? Suatu saat dalam proses ngeduk parit iku napa palune Kanjeng Nabi, napa cara mriki napa godham napa palune napa martir napa wis pokoke palu niku pas dipukul Kanjeng Nabi iku sinare niku tok sak ndikane Nabi. Aku untuk alamat kau pengiran nak somben umatku iso naklono Palestina iso naklono Yerusalem. Wong-wong seputar Nabi sebenarnya banyak orang munafik. Lele-lele saya kame. Delok le Muhammad itu pemimpin. Ngeduk parit era kelar, mangan ora kelar. Kok iso nandukno kerajaan napa? Romawi. Jadi ilham utawi wahyu nak Nabi badhe saged nundukno pemerintahan Romawi teng Palestina itu justru pas kere-kerene pas perang apa? Kon. Akhirnya munafik malah bujino delok Nabi tambah hari tambah ketok awak asir. Tambah hari tambah mempertegas keedanane. Mulane wa yaquluna apa? Majnun. Muhammad itu apa? Edan. Kere kepengin dadi apa? Penguasa. Lalu sampai dikalahno pemerintahan perkuat saat itu. Jadi pemerintahan apa? Bareng tiang-tiang meragukan alamat Nabi terus wonten ayat kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Bon tiang Islam percaya malih. Wis pokoke dawuh Nabi masuk akal ora mesti bener. Wong Islam percaya. Orang Islam percaya malah Nabi ku ya. Ketemu Sayyidina Umar, ya Umar kowe gelem sampeyan tak nggoni mahkotane raja napa? Roh. Sayyidina Umar yang menengah. Suatu saat malah Nabi diguyonan. Ya Nabi ra gelem dadi Suraka. Sinten? Suraka itu sahabat biasa yang masuk Islam yang nate nglarani Nabi terus ketemu bumi di sini kan.
Walhasil awal zaman Nabi wonten informasi bahwa kerajaannya Nabi dipandang kerajaan oleh Heraklius. Nah, teng kitab-kitab jenenge Heraklius niku komandan Romawi yang ada di Palestina. Ana informasi nak Nabi badhe diserang. Lah Tabuk itu satu wilayah antarane Palestina kalian Mesir. Akhirnya Nabi mewajibkan semua sahabat mapak pasukan Romawi tentang Tabuk. Ini disebut perang apa? Walhasil akhirnya perang berkecamuk, gak menang gak kalah balik. Bono sendiri. Pun peristiwa walhasil walawal zaman Nabi akhirnya wafat. Tampuk pimpinan dipimpin Abu Bakar. Pas era Umar Palestina dikuasai Islam. Sehingga Yerusalem yang dulu Kristen sekarang menjadi bagian dari negara Islam. Lah rekonsiliasi khas zimmi itu peletak dasarnya Umar. Umar bae kotoke ngono lah. Ketika kon menurunkan salib boten turun. Kon salat ning gereja sing ditaklono boten turun. Gawe masjid ning pinggire salib. Sing sakniki dikenal masjid napa? Masjid Umar. Masjid apa? Umar. Masjid Aqsa dibiarkan begitu. Ini bersamaan ngertos sejarah. Walhasil pemerintahan Palestina sekarang di bawah pemerintahan sinten? Umar. Sausé Umar wonten pemerintahane Utsman Ali walhasil walawale zaman tok pemerintahane Marwan bin Hakam. Marwan bin Hakam mimpin Palestina tidak sependapat dengan penguasa Mekah. Iki rupane. Mulane tukaran penting, zaman roh penting. Akhirnya Khalifah Marwan di kebijakan Masjid Aqsa kudu didesain megah. Mergo disebut Zion, cara bahasa Palestina disebut Zion. Di mergo ning kono ana sokro watu sing diyakini digo mirote napa? Dene pesen arsitektur, pesen desainer sing desaine Masjid Aqsa kan mirip Ka'bah. Yo dikai sokro ben posisine kaya Ka'bah, yo dikai desain putaran. Supaya wong Islam ora terkonsentrasi kepengin tawaf ning Mekah, tapi cukup sebuti Masjid napa? Aqsa bakal usule konflik. Bon, akhirnya salah paham berkecamuk. Mergo ora setuju wonten sing boten napa. Tapi sing ae gede gara-gara Khalifah Marwan duwe utak ngono iku. Masjid Aqsa dibangun Mekah. Mergo zaman Umar bae menanglah ora sempat menyentuh Masjid napa? Aqsa. Akhirnya Mekah gadah Ka'bah, Masjid Aqsa gadah Sokro. Sokro itu nak iki maknane watu pokoke Sokro sing diyakini malah datang mujid-mujid wonten gambar napa? Sokro kuwi sing diyakini menapa semacam bongkahan batu sing diyakini didamel mek roje sinten? Karena Palestina mulai dulu ikut wilayah Romawi, Pangeran Philip Prancis dan semua pangeran raja-raja di Eropa gak terima. Piye supaya carane direbut kembali, yaitu terus terjadi perang salib. Itu ribuan orang Eropa berziarah ke Palestina mau demi merebut ulang Palestina. Mergo versi Kristen pun Yesus Kristus ya seputar kono iku. Versi Yahudi Nabi Musa ya seputar kono iku. Wah, hasil terus perang wonten perang salib. Wong Islam kalah, selawale zaman ana Salahuddin Al-Ayyubi menang-menang, tersalib kedua kalah napa? Menang. Tersampai samangke jadi kota sengketa. Cara wong Islam Nabi Muhammad jare tau mikraj teng mriku. Cara wong Yahudi Nabi Musa klunak-klunuk kluyar-kluyur teng mriku. Cara wong Kristen Nabi Isa kluyar-kluyur teng mriku. Paham? Akhirnya jadi kota sengketa sampai sekarang. Kenapa kota sengketa itu tidak terjadi di Ka'bah? Bejo Ka'bah nasib. Mergo ora ana sejarah Yesus dolan ning yo ora ana sejarah Nabi Musa tok napa? Ini penting. Mulane ketika Ka'bah dianggap tempat suci, ku Yahudi protes. Asal usule piye kok Ka'bah dadi tempat suci? Wong ning kono ora ana cerita Musa, ora ana cerita Isa. Akhirnya terus keterangan iku Ka'bah didirikan Ibrahim. Ini ku inna awala baiti wudi alina saladina apa? Bibakata mubaraka wa hudal lil fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Ini bensaman ngertos. Nabi Ibrahim sendiri itu orang Palestina. Orang apa?
Palestina. Beliau generasi yang jauh sebelum Musa dan Isa, bisa mengerti. Ya, Ibrahim itu nabi yang periodenya sebelum Musa dan apa? Gara-gara wahyu ke pangeran, Ibrahim kan metu ke Palestina, kan menuju Mekah. Ini akhirnya bojo sing setunggal ditinggal teng Palestina, Siti Sarah. Lalu wong Kristen jenenge Sarah niku. Iku paham ya, mergo bojone Ibrahim sing ditinggal teng Palestina napa? Sarah. Sing digawa ning Mekah Siti napa? Hajar. Siti Hajar nglahirno Nabi Ismail, sing ambek Sarah nglahirno Nabi Yakub. Anak turune Yakub dia anak Ishak, anak turune dadi Yahudi. Ya Ibrahim gak ada anak Ishak gak ada anak apa? Yakub. Mulane Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nglahirno kelompok Yahudi, golongan Binyamin, Yusuf, Yahuda. Paham ini, sampeyan ben kertas sejarah. Nabi Ibrahim teng Mekah nglahirno Nabi sinten? Ismail. Ini ruangan. Karena Mekah itu kota yang tandus dan tidak berpenduduk, ruangan tandus dan tidak apa? Berpenduduk. Niku kendikane Nabi Ibrahim, ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzari inda baitikal muharram. Walhasil karena Mekah ini terpencil, setiap orang Mekah maka diyakini turunan Ibrahim. Senajan toh bin-bine gak jelas, tapi asal Mekah asli mesti diyakini turunan Ibrahim. Ini ruangan. Sebab itu kasus yang berjanji orang yang pakar ilmu nasab. Niku ngendikane nasab Nabi kan hanya ditemukan sampai Adnan, sampai mbah ke-6. Ya misalnya Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Abdi Manaf bin Qusay bin Lu'ay bin Walid bin Fir bin Kinana sewalhasil nganti Abdi Manaf nerangno sampean kangelan. So rapalan ora repot. Nek pancen wong zaman akhir nanti ilang rapalan ora duwe sodo. Wis parah. Nah tapi Nabi ini rano, namun buat apa? Jari ini berjanji wa adna bila roy bin inta dari ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismail nisbatuhu wa man. Karena Sayyid Adnan itu Arab asli, Mekah asli, maka secara teori nasab pasti anak turun Ibrahim. Mergo Mekah ra tau ana benda. Niki ora ana. Wa adna bila roy bin inta dari ulumin nasabiyah ila dhabihi apa? Ismail. Tapi sing dadi masalah, kemudian sausi Abdi Manaf bin sapa tu Ibrahim bin iku gak jelas. Mulane jarene berjanji, warahu ilal khalili Ibrahim amsaka andu syari'u wa soal persis ben sapa iku ora dibahas. Mulane kula ada pengalaman. Kula niku teng daerah kula wonten kiai sing duwe nasab dekne tok nabi nganti tok Nabi Adam. Paham? Mau bukunya tak muncul tak menten, mau ngakak nganti ke Nabi napa? Iku lho cerita, wong sing Nabi Muhammad populer ngoten mawon ora iso ngurutno mulai Sayyid Adnan untuk Nabi Ibrahim. Padahal wong populer ora iso ngurutno. Kok jenengan saged? Tapi boten agar tiyang, boten agar kiai gadah nasab untuk Nabi Adam. Mergo boten agar kiai nek karo jenengan. Umumnya kiai boten senekat. Dene ku bangga mergo duwe tulisan nasab kok Nabi. Orang ngerti kiai duwe tulisan nasab kok Nabi Adam. Saya aku lagi nak mergo orang ngerti kiai ngawur kok jenengan. Nekat kaya napa? Yo lu jenenge kabeh. Padahal jelas-jelas sekali berimam berjanji menghentikan wa adna bila roibin inda dabil ulumin ila dari Ismail tapi warafuhu ilal khalil Ibrahim amsaka Abu Syari'u wa ini rumah sehingga hanya diyakini Nabi Muhammad min dzurriyyati Ibrahim ini rumah tenan karena Nabi Muhammad juga diyakini dzurriyyatu Ibrahim wajar kalau beliau pernah diwajibkan berkiblat ke Baitul Maqdis. Karena Baitul Maqdis itu ya kiblatnya misanan mindoane. Jadi Nabi Muhammad dicek dulure wong Israel. Mergo Israel turunan Ibrahim saking Sarah niku. Paham ya? Nabi Muhammad turunan Ibrahim saking Hajar. Mulane kanjeng Nabi nak darani wong Israel iku nggih keluarga Bani Ahmad. Jadi kanjeng Nabi ambek ngomong Israel nggih misanan
Minduan. Jadi itu wong Israel miwalad Ibrahim sangka ibu napa? Sarah. Nabi Muhammad miwalad Ibrahim sang ibu napa? Hajar. Sang ibu napa? Hajar. Ben sampeyan paham ya. Sebab niku Quran nak bakat Nabi Muhammad mesti termasuk bakat wong Israel. Kados tengene surat Maryam, ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna wa ma'al wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Nggih, mboten wa Ismail wa Israil. Mergo turunane Ibrahim nglahirno bangsa napa? Israel. Ini ku Ibrahim dia anak Nabi Ishak dia anak Nabi Yakub. Nabi Yakub dia anak golongane Yahuda. Sak terusé. Terus termasuk Yusuf bin Bunyamin beda ibu, ya Yusuf bin Bunyamin beda napa? Ibu. Ben sampean ngerti sejarah. Sebab niku agama samawi oleh pakar-pakar sedunia dia ini hanya 3. Gini ku Yahudi paling tua, terus Kristen, terus Islam. Mergo niki agamane misanan mendoan, paham ya? Agamane misanan kalian apa? Sebab itu mulane kula bolak-balik matur, mbok PBB entek uteke, nak Palestina mbek Yerusalem. Niku ora iso dipisah. Perasaane wong Islam Yerusalem ya kota suci, perasaane wong Yahudi nggih ngoten, wong Kristen nggih ngoten. Karena secara hubungan emosional itu sama. Perasaane wong Mekah karena turunane Nabi Ibrahim, kalian perasaane wong Palestina itu sama. Mergo padha-padha anak turun Nabi napa? Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim nabi yang dipuja semua agama. Wong Kristen yo hormat, wong Islam yo hormat, wong Yahudi yo napa? Hormat. Mulane wong Kristen iki bangga jeneng Ibrahim. Jeneng Kristen iki biasa Abraham iki biasa. Jeneng Islam Ibrahim ya Ibrahim ya pirang. Dan Ibrahim jeneng pasaran, wong Kristen yo seneng. Paham? Buddha itu ya sama. Mereka juga pakai nama yang dengan kosakata Ibrahim, Brahman, Brahmana, Brahim, Ibrahim itu sama. Paham ya? Itu yang disebut di Quran, waj'al lisana sidqin fil akhirin. Jadi Nabi Ibrahim, Nabi yang dipuja semua apa? Semua. Ini rumah. Sebab itu ketika sekarang di era modern, ketika orang memperebutkan Yerusalem, dari Yasir Arafat, nggak ada gunanya punya Palestina tanpa Yerusalem jadi ibu kota. Dari Israel sing ngoten. Mbok wilayah Palestina dipek Palestina lah, sing penting Yerusalem wae napa? Israel. Mergo di Yerusalem ini yang diyakini 3 nabi besar pernah punya sejarah besar. Ini ku diyakini Nabi Musa ku ya kluyure keteng mriku, sing saiki dikenal tembok ratapan. Nah ana wong duwe kajar nyurati Nabi sinten? Musa tembok ratapan. Wong Islam di Jabal Rahmah ngorek-ngorek napa tugu. Jadi wong Yahudi duwe tembok ratapan sampe nulisi surat ning pangeran. Wong Islam di Jabal napa? Rahmah. Wong Kristen duwe air suci ning Bethlehem, wong Islam duwe jam. Wong Buddha duwe ning Pura Bali. Tongkat ke padha, Kiai Khotib nganggo tongkat, Paus Juara nganggo napa? Tongkat. Coba ngoten Kiai coba, Paus Juara napa? Coba. Kabeh sepakat kesunatan iku teh ora ono Paus Juara nganggo coba kira-kira. Mulane Kiai nglotok, ireng lapis. Tapi nak ireng paling banter mirip preman. Preman itu Islam, putih malah mirip Paus Juara. Lalu ini tunjukno karena 3 agama ini pernah sama. Tekan khutbah sunatane nganggo teken wong Islam yo tekenan. Paus Juara nak khutbah ngene napa? Tekan. Lah ceritane Nabi Musa kok mukjizatnya nggih rupa napa? Tekan. Makanya sejarah itu berulang itu begitu terus. Mboten saged dipungkiri. Dalam bahasa Indonesia saya tongkat komando. Yo nganggo tekan. Ya cuma muni tekan sawane wong tuwek di celana tongkat napa? Komando. Tongkat komando diterjemah Jawa ora tekan wonten mawon. Paham ya? Ben sampean ngerti, kenapa serumit ini merumuskan agama, kenapa serumit ini? Karena sudah tua. Wes tua salusune ya ru. Lah kok rumit kenapa itu tadi? Nabi Ibrahim ya, Mbak niku gadah zuriyah teng Mekah. Terus punya tradisi yang beda dengan zuriyahnya yang di Palestina. Jadi ku zuriyah teng Palestina generasi keempat sudah hilang. Ini ku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lotok Yahuda.
Sing kepen mateni Nabi Yusuf. Sami Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Karena Yusuf wong saleh digelari Al-Karim, Ibnu Karim. Sing digugus-gus niku Al-Karim, Ibnu Karim napa? Ibnu Karim. Mergo Yusuf Nabi Allah bin Yakub, Nabi Allah bin Ishak, Nabi Allah bin Ibrahim, Nabi. Atau Azhar bar, mergo Ibrahim bin apa? Azhar. Mane kabeh-kabeh mangkal, nah kabeh didokno Sidina Ali, mergo Ali terus bin Nabi Thalib bar, Nabi apa? Ana kena kabeh-kabeh mesti misalnya saking Said Jafar bin Said Bakir bin Said Zainal Abidin bin Said Husain, paham ya? Bin Ali wa ni Fatimah Zahra binti Nabi Rasulullah. Kau nak diterusno Ali, ya bar satu Nabi. Jadi kalau kiai Jawa, bapaknya jadi nyarang, baik, wis mbok Karmen, mbok Karlan sing rasa. Wong generasi mondok iku bapake utawa dekne. Jadi dekne nyai rawani nyebutno bapake iku sik napa? Jenenge napa? Jo. Ane kanca kula sing alim-alim, wah kula nyai iku seneng toreko. Toreko tak wiridan gak bakal syukur. Paling susah nak bakal bab aurat lagi. Bapakku cek kata cekak. Jadi nyai mila torekoan, kok gak bakal hukumnya aurat. Kiai wani bakal hukumnya aurat tak sing anak kiai, mergo bapake sarungan. Sing anak kiai bapake jeneng apa? Karo cekak, ora sampe bakal aurat. Paham ya, sampean. Sebab niku lho balik malih. Kanjeng Nabi zaman dadi nabi niku ora iso gak gawe guyonan tentang Palestina. Termasuk cita-cita besar beliau merebut Palestina lagi supaya tidak jadi basis Kristen. Dan itu diamanatkan kepada Sayyidina Umar. Pas era Umar sukses iku Palestina dikuasai jadi Islam. Nganti era Khalifah Marwan bin Abdul Aziz. Sampai tahu kalah menang yang peristiwa salib, terus direbutnya sama Salahuddin Al-Ayyubi, terus ngantar sama ke sengketa lewat hukum-hukum modern. Ini ketika dikuasai Inggris, terus dibagi-bagi ini wono Israel, ono Palestina. Sama ke yang campur tangan PBB. Tapi sebetulnya yang dimasalahkan bukan Gaza ya, Yerusalemnya itu, sing ono tembok ratapan ada sok. Lah sampean tahu dicolong. Jadi sampean bersama. Ben sampean ngertos ya. Nak cara teori Quran, sokro itu mestine dia tahu hilang, dia tahu rusak. Mergo tengene Quran jelas ya, terus wa qadaina ila bani Israila fil kitab la tufsiduna fil ardi marrataini wa la ta'lunna ulwan katsira. Fa idza jaa wa'du lahu ba'atsna 'alaikum ibadal lana wa libatin sadidin fajatu khilala dia. Wa kana wa'dam ketika Bani Israel dolim karena membunuh Nabi Yahya dan Zakaria, itu Bani Israel pernah dihancurkan oleh Allah. Gini ku lewat penguasa sing luwih bengis luwih dolim. Ini nek kitab-kitab disebut Bukta Nasr. Nah ning ejaan Latin napa Hebuket Nasr. Biasanya kalau ejaan Latin ditulis apa Hebuket Nasr. Nah ning kitab ditulis apa Bukta Nasr. Niku masjidnya dilulu lantakan, termasuk mestinya sokro. Mulane nggone Quran Faiza jaa wa'dul akhirat ini kan terus apa terusane wali tabdiru ma'alau tadbiro kama dakuluhu awwala marruti wali tabdiru ma'alau tadbiro. Jadi Masjid Aqsa tahu hancur luluh lantak ning era Bukta Nasr bukan. Sebab itu ada ulama yang menyaksikan kenapa sokron itu masih. Karena harusnya pernah hancur zaman Ibu Nabi. Lalu lagi nanti ditakoki pakar-pakar sejarah. Gus, sokron itu ijek tahu kan? Tapi ada takut. Kau tahu hancur. Ya, menapa hancur dicolong terus baru itu dibalik. Kayak kasusnya Hajar Aswad. Hajar Aswad itu nanti hilang. Menurut ngalih-ngalih semacam kita peskakian. Hajar Aswad nanti hilang. Gara-garanya nanti dikuasai hajat. Hajat itu mau nggak dikuasai hikmah. Kalau mau penting gak ikhlas hajat atau suka hajat itu dicolong dibeli kenapa? Terus dibalik nama lain. Jadi tahu hajat atau tiga boy. Sami sokro gitu kok. Nanti. Jadi cerita ini buat cerita hajat nanti semua. Yaitu tadi. Karena Ka'bah harusnya simbol agama. Setelah menjadi kerajaan menjadi simbol atau pusat kekuasaan. Begitu juga sokro, harusnya simbol agama,
Tapi ketika sebuah kerajaan sudah menjadi simbol kerajaan, akhirnya dicolong-colongan itu. Kayak sekarang, wong Palestina perang demi Masjid Aqsa, wong Yahudi demi tembok apa? Ratapan, wong Kristen demi Bethlehem, Bethesda dan sebagainya. Pokoknya kawasan itu, paham ya? Sinagoga, Zion, terus nopo kawasan Sulaiman, terus macam-macam itu. Ini kuning sejarah berulang. Dan itu ilayahul kiamah kados sing. Karena tidak mungkin masalah agama sengketanya didamaikan oleh PBB, itu tidak mungkin. Kok perasaan wong Islam Masjid Aqsa nanti tinggali Nabi Muhammad ketika Lalu wong Islam datanya paling minim. Nak cara adu sengketa yang menang Yahudi. Mergo Yahudi paling akurat, mergo anak turune Nabi Ibrahim. Paham? Malah nek pakar-pakar Islam sedunia lah nak kono ora ngakon Yahudi ora iso piye wae sing paling tuwek teng mriku napa bangsa napa? Cuma masalahnya ketika tahun 66 itu kan campur tangan Inggris. Boten asli perkara kebedaannya napa Yahudi. Ini rumah tenang. Mulane teng Quran itu ada bahasa Yahudi, ada bahasa Auladi Yakub ini eleng-eleng. Kalau Yahudi itu pasti buruk. Tapi kalau Auladi Yakub kadang baik, termasuk kasus Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Ubay. Niku Yahudi tapi baik. Karena dia min Auladi napa? Yakub. Ini rumah tenang sampai ngerti. Ben sampean ngerti kenapa Palestina seruwet itu. Mergo perasaane wong Yahudi akrab dengan tembok ratapan ketinggalane Nabi Ibrahim. Perasaane wong Islam dia akrab karena ada masjid. Dan sampai takut kenapa Nabi Muhammad harus mi'raj lewat Masjid Aqsa? Karena Ka'bah itu hanya mewakili bangunan Ibrahim sing ning Mekah. Berarti Nabi urung menginjakkan tanah leluhure Nabi Ibrahim tentang Masjid Aqsa. Maka sempurnalah sausé Nabi king Mekah ya bangunane baik. Sakniki mi'raj teng bangunane baik juga teng Masjid Aqsa. Kamane mergo Aqsa ya bangunane Nabi Ibrahim. Ka'bah ya bangunane napa? Ibrahim. Mulane nek kitab-kitab nyebut Ibrahim Abul Anbiya, bapak dari semua nabi. Iku ana sing mintori Ki Sarah nglahirno Ishak Yakub, ana mintori Ki Hajar nglahirno Nabi Muhammad. Nabi Ismail terus ngantos iki Nabi sinten? Muhammad. Ben sampean dong, kenapa seruwet itu hubungannya Mekah kalian Masjid napa? Lah wong munafik ra paham. Ketika Nabi kepengen naklono Palestina wong munafik napa? Gak. Mergo munafik motor duwiten. Pokoknya rakyat Palestina itu di bawah Imperium Romawi juga. Saiki Muhammad kiri, wong kiri wae ngalahno wong juga. Dia tidak pernah punya bertautan sejarah nak hubungannya Nabi Muhammad ambek Palestina itu sangat dekat. Mergo podo-podo tanah Ini rumah tenang. Mana kok sampean ambek aku bareng yo kangen Mekah, kangen Palestina yo kangen. Ngene itu tunggu lama tuh kok kangen bareng. Padahal ora ana asal usule. Itu mau mergo diwajibno haji yo kita napa? Haji. Untung ngaji Nabi le wajibno sederhana, manis tato ae lagi napa? Ya ora kuat ya ora kuat ya paksa. Aja utang-utang proposal ke wajib ngenteni dadi tim sukses ngene napa? Kaji wajib manis tato ae lagi napa? Kuasa maknanya ya kuasa secara baik-baik. Orang secara manuver. Nah, secara manuver ora kuasa. Kaji lewat jalan yang beriku. Jadi tim sukses proposalnya apa? Haji. Ya saatnya kabeh. Mungkin orang terbidukan, mungkin ya didukan proses. Di paketnya umroh. Order itu kan apa? Ini saatnya malaikat. Musuhnya itu yang munggahno kiai. Kowe yang munggahno apa? Kiai. Yang depan mustajab padha dongan. Ya Allah menangno hati, kita muni menangno. Untung ana salam ketiga dari pangeran wae kiai kan orang ramai Ka'bah jadi. Orang ramai apa? Paham sampean paham. Wong munafik wong sing ora paham sejarah. Jika Nabi ketika kepengin menguasai Palestina itu udah protes. Padahal secara sejarah Palestina jadi Kristen itu janggal.
Mergo harusnya Palestina juga khalifah muslimah. Mergo Palestina ya Ibrahim ngelahirno Ishak, ngelahirno napa? Yakub. Yakub ngelahirno Yahuda dan juga sebagainya. Atau sampai sama ini jadi bangsa napa? Bangsa Israel. Karena Israel saja di dua negara yang menyentuh Nabi. Wis padha cerdas menyentuh napa? Sama nak cerita nih, kaji Nabi itu dari Nabi, yo baru kayak Yahudi. Pinter Yahudi. Gue banyak pinter kan. Kalau lu mau beberapa hadis, nggak Nabi nanti si anak lu itu jawab. Ya Muhammad, aku takut 5 hal. Sing roh itu ya arah Nabi atau wong siji loro termasuk aku. Terus sahabat itu protes. Ini itu Medina. Ya Rasulullah, orang Yahudi itu mau saya bunuh karena manggil engkau tidak sopan. Ini ya Muhammad. Jatuh Yahudi, nah, intama nusami bismihi alladzi sammahu bihi abuhi. Lah aku nyelok jeneng sing jeneng bapak ae. Maksudnya aku nyelok Muhammad ngambil jeneng sing dijenengno napa? Bapak. Tak ana Muhammad bapak jenengno dhewe sapa? Dari kanjeng Nabi gak duwe ben takok. Akhirnya takut, termasuk di takut Nabi ya Muhammad, ini ada 5 rahasia Tuhan sing roh mau Nabi, aurojulun, terus takut ilmu langit, termasuk kita kok nak wong buswargo pertama sing dipangan opo, terus pintu Baitul Aqsa, dari kita tahu merah, itu piro jumlahnya, semua aneh-aneh, takut aneh apa? Nabi akhirnya lewat Jibril sakit jawab. Lah wong Islam mati baru kayak wong Yahudi. Dulu itu ada Zulkarnain. Nah, orang Mesir darani Alexander the Great, raja besar. Wong Islam tidak tahu paham. Tapi Yahudi paham. Mulai wayat aluna kang Zulkarnain kabeh tafsir domire yang aluna teng Yahudi napa wong Islam. Wong Yahudi. Mas penak nabi tenang, mesti roh ceritane Zulkarnain. Nabi sempat pede. Ya muni roh. Karena kalau cerita orang itu Nabi wong bumi. Akhirnya Nabi ngendikan, ya bisa tak ceritanya. Lalu muni insyaallah, suwe sok Jibril ora teko. Selama ini agar muni sok Jibril apa? Wah, karena nak muni begini teko nang, wis iso Mas. Gum iso. Hari ketiga orang iso mana? Akhirnya orang wahyu pertama orang cerita Al-Qur'an tapi ngamuk. Ini kuwala taqulan alisain inni fa'in dari gagodan illa napa? Ayyasawah. Akhirnya Nabi muni, ya besok tak ceritani insyaallah. Akhirnya bengi diceritani Jibril. Terus sampai wa yasaluna kan fil qarnal tu sa'atu alaikum yunaba zikra inna makanna lahu fil ardi wa atayna min kulli shay'in napa Dzil Qarnain. Begitu juga menyangkut roh wa yasaluna kan apa? Anu. Iku yang Yahudi domire napa? Ya. Sehingga karena interaksi kajian Nabi wong Yahudi itu panjang, wong Islam jadi maju. Mergo sesuatu yang ilmiah dibongkar oleh zaman era Yahudi. Mulai sama itu kaget, nah saya ini wong Islam amen urusan wong Yahudi itu kaget. Di sini ya amen urusan jadi rasa kaget. Diterus nawa yang di urusan, jadi terus nawa urusan. Sama belum kita tafsir agar wae alunaka domine sinten. Ya. Paham ya? Buat Nasrani mulai dia dapat cinta. Paham ya? Ini pengerti tak? Nah, orang munafik karena ngerti kekuatan Nasrani Romawi ikut yang Nasrani. Jadi orang munafik lebih mihak orang Yahudi di bab apa? Nasrani. Ini disebut nasa antusibana apa? Dairah. Karena takut walawal zaman Muhammad posisi keok. Dia tidak bergabung pasukan Roma. Pasukan Romawi sudah mencengkeram di wilayah Palestina. Lah Palestina ini sing Nabi wasiat ning Umar supaya ditaklukno. Terus era Umar benar-benar sukses Palestina jadi negara Islam. Terus ngalirno nganti saniki. Jadi Arab Palestina itu jadi Islam standar. Saged Arafat, saged napa terus Islam. Iku barokah penaklukan era Sayyidina Umar. Terus ketika Pangeran Philip 1-2 era Salahuddin Al-Ayyubi orang Eropa banyak yang ke Palestina. Gini ku naklukno Salahuddin Al-Ayyubi. Akhirnya mulai dulu Palestina jadi kota internasional dekat sekali dengan Eropa. Malah nganti saiki ada konflik Palestina mesti ngelibatno
Eropa. Wis kunane kuno. Napa kunane? Kuno. Bener. Paham. Betul terusaken. Al-munafiquna wal munafiqat. Al-munafiquna te pira-pira munafik lanang wal munafiqat lan pira-pira munafik wedok iku baru. Utawi sebagian munafikun juga den saking sebagian mutasyabihuna iku serupa kabeh siji ing dalam masalah tatanan agama. Ka'ab adisya kaya bagiane pira-pira perkara awasi ingkang siji. Ya muruna padha nganjurna sapa munafikin bil mungkari lan kemungkaran, ayil kufri tegese kekafiran wal ma'asi lan kemaksiatan. Wa lan padha nyegah sapa munafikun anil ma'ruf sanging barang sing apik, ayil iman tegese iman wa taat lan taat. Wa biduna lan padha nggegem sapa munafikun aidhum ing pira-pira tangan-tangane munafikun. Anil infaq sanging nglakoni infaq taat ing dalam taat. Natu padha lali sapa munafikun Allah ing Allah. Etaro putuk se padha ninggal sapa munafikun taat au ing taat ing Allah fanasiyakum. Mongko ngalekno sapa Allah ing munafikin. Taro kagum tegese ninggal sapa Allah ing munafikin min lutfihi saking kealusane Allah. Innal munafiqina satena munafik hum munafikun al-fasiqun sing fasik kabeh. Wa ada ngancam sapa Allah al-munafiqin wal munafiqat wal kufar diancam naro jahanam ing dilebokno neraka jahanam khalidina fiha. Ya ten neraka jahanam khasbun dadi piwales sing munafikin. Utawa kecukupane munafikin apane jajaan piwales wa ikoban siksane. Wala anahum wala lanati hum ing munafikin sapa apa. Ab'adahum tegese ngedono sapa wa ing munafikin an rahmati sing rahmati Allah. Wala hum lan tetep kedhi munafikin azabun disiksa muqimun kang abadi. Dari muntik singkang abadi antum ya sira kabeh ayyuhal munafiqun. Antum ta sira kabeh ayyuhal munafiqun kalladina kaya wong akeh mingkop dikum kanu ana sapa alladina iku asaddalu kuat mingkum sang sira kabeh apane kekuatan. Wa karalu akeh apane amalan dunyane wa olad lan anak. Fatam tau mongko gawe seneng-seneng sapa alladina tamat tau kolaki menasiti bagiane alladina nadunya. Fatam tak mongko gawe seneng-seneng sira kabeh ayyuhal munafiqun kolaki kum kan bagian sira kabeh. Kamat tamta kaya oleh guys seneng sapa alladzina min qabli khalaqihim lan bagiane alladzina wa kutum lan suruh sira kabeh utawa berkecimpung sira kabeh fil batin ing dalam barang batil wa ta'lilan nyatat nabi ing dalam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dika dene perkara kudu kang padha suruh sapa ngakeh kakodihim kaya surupe wong akeh utawa napa tumibane wong akeh. Ulai kate mungkon-mungkon kabeh hakikat iku dadi kalebu apa amal wong akeh dunya ing dunya wal akhirat lan akhirat. Wa ulai kate mungkon-mungkon kabeh ya ulai iku al-khosiruna iku wong sing tuna kabeh. Alam nek dimono ora teko ing wong akeh pun apa uladina critane wong akeh min qablihim kaum minu rupane kaum Nuh wa adilan kaum kaum Hud wa samuda kaum Saleh wa kaum Ibrahim. Lan kaum Nabi Ibrahim wa ashabi Madyan lan penduduk Madyan kaum Syuaib. Wal mutafikat lan kaum Sodom, kaum Qura kaum Lut, ahliya tegese ahli mutafikat. Atat teko ing wong akeh sapa rusul mutusane wong akeh bil bayinat lan pira-pira bukti ai bil mukjizat. Fakat dhewe mongko ngorono sapa ngakeh gum ing ambiya fa uhliku mongko den rusak sapa ngakeh. Fama kana mongko ora ana sapa awal yazim marum suwe dalim sapa wong akeh di ayu ati bau. Gambaran kan nyipta sapa wa ing wong akeh diwiri dan lan tanpa dosa. Walakin kanu tapine ana sapa ngake anu sewa dhewe ngake ya dimuna ing ane kaya sapa ngake kristika bidam dilawan nglakoni susuk. Wal mukminuna te pira-pira mukmin wal mukminat ku bagi umte sebagian mukminun ku auliya uga dadi bagian kekasih sing liya. Ya muruna padha perintah sapa mukminun bil ma'ruf lan barang sing apik wa nyona lan nyegah sapa mukminun anil mungkar sanging barang mungkar. Terus wa yuki munasolatan yo nglakoni salat wa yukuna zakat. Soe salat zakat wa yuki unabuha wa rasul. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh saya rahamuhum wa bakal melatih hum ing ulai ka sapa Allah nawa satun Allah azizul tat sing agung layu jizu ora ngapeso ing Allah kok ana perkara anting jadi wadi saking nglestarekno janjine Allah wa wa'idi hilang ancamane Allah hati untuk sing bijak layak orang letakno sapa wasian ing perkara ila fi mahallihi kecuali ing dalam panggonane sak. Wa ada janjeni sapa Allah al mukminina ing grobro mukmin wal mukminat jannat ing grobro swarga tajri ingkang lumaku mintah tiya palan har pira-pira sungai khalidina halil langgeng kabeh ing dalam jannah wa masakin lan pira-pira tempat thaibatan ingkang suci fi jannati adn ing dalam swarga adn iqamatin tegese swarga sing dingge mungkin waridwanum minallahi akbar
Waridwanun utawi keridonan minawa sing Allah iku akbar iku luwih penting luwih gedhe. Agama sing luwih gedhe mindalika tinimbang kono kabeh kuliah kabeh dari kau temu kono kabeh wae daliku al-fauzu iku al-azimu ingkang aku. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi jahid merangino sira utawa napa al-kufar ngrobro kafir bisa kelawan pedang wal munafikin bilisan kelan lisan wal hujjati lan hujjah wa glut lan gawe keras sikap keras sira alaihi ngatasi munafikin bil intihari kelawan nyentak wal makilan mengutuk mengutuk jurusan wa mawagum te panggonane munafikin jahanam lan nganti ra oleh maca bismillah perkara wae surat saf niku wae surat taubat itu sama nang arep bakas istighfar wae bakas tukaran wa mawagum napa jahanam wa bisal masih wa bisa ulah elek banget apa al-masiru kan bali ayil marji kan bali ya uten rokok jahanam ya halipuna padha sumpah sapa munafikun ayil munafikun billahi lan Allah maqol ora padha ngucap sapa munafikun ma ing perkara balago kang tumeka apa maka ing sira anjing sing munafiki menantap di sanging misoi walaupun kaluran teman-teman padha ngucap sapa munafikun kalimat al-kufri ing kalimat kekafiran wa kafarulan padha kafir sapa munafikun bada islamin sause islami munafikin adaru teksinge ana sapa munafikun al-kufra ing kekafiran bada dari Islam sausinge ana Islam. Wa hamulan padha niat sapa munafikin bima lan apa wae lam yanalu kang ora iso mengraih, ora iso mengkowe sapa munafikun. Milap hati sanging mateni binabi lan nabi lailatul aqobati ing demi aqobah. Inda ujiinalikane baline nabi minta buka sanging perantap. Wa hum munafikun bid'at asar rajulan iku kisaran 11 Bitcoin itu angka mulai 3 sampai 9. 3 sampai 9. Fatul mongko sapa Amar bin Yasir wujuh rasul ing kira-kira arahe kira-kira tunggangan. Lama gosau semangsane mengepung sapa munafikun ku ing nabi. Farad mongko padha mlayu sapa munafikin. Wa mana kamulan ora padha nyeksa sapa munafikin angkaru illa an adnabu. Niki cerita munafik. Kecuali krana Allah ngekeki sugih, sapa Allah wa rasuluhu min fadli sing anugerah Allah. Bil gona ini klan pira-pira goni Mas. Badha sitati hajatihim sawise bangete butuhe munafikin. Al makna te maknane ngene, lam yanal minhu illa hadza. Lam yanal ora merkole munafikin minggu sange ikilah kebencian apa illa hadza subhanallah. Wa la taala ora ana apa hadza iku mate perkara yang pamukang iso dianggap siksa apa mah. Fa'iyat hukum mengkolamun tobat sapa munafikin anin nifak wa yu'minu lan iman sapa munafikin bika klan sira. Yaku mongko ana apa iman ku khairan wa apik lagu bagi munafikin. Wa ya tawallalan paring padha mengo sapa munafikin anin iman yu'adzib gumuwa. Mongko bakal nyiksa munafikin sapa Allah azaban lan siksa aliman ingkang larano. Fit dunya ing dalem dunya bil qatli kan mateni wal akhirat lan akhirat binari lan rokok. Wa ma lahum fil ardi min wali wa lan nasir. Lan ora ana kudu munafikin fil ardi ing dalam bumi min wali yen te kekasih. Ya qadhum kan juga sapa kekasih gum munafikin wala nasiren ora wong sing nulungi yamna kan nek apa nasir gum munafikin. Ini kalau terang tunggal sing masalah niki wa ma naqom eleng-eleng. Wa ma naqomu illa an asnabu wa rasuluhu minta. Wong munafik niku wonge pinter-pinter. Dados ngertos nek Nabi Muhammad bener ngertos. Jadi dia rumah tenang ya. Kados kiai sugih, iku nak salat ya bener. Nak haji gitu kok. Nak nyate ya bener wong sugih artine duwe dhewe, ora duwe utang. Saiki duwe toko ya bener, manyen sugih ya kelar duwe toko, berarti ora duwe colongan mergo napa? Sugih. Niki rumah tenang. Ketika Kanjeng Nabi sugih, niku cara berpikir wong munafik. Sugih kok gak nyiprat orang Jawa, sugih kok gak bagi. Mulane wong melarat sing nemen-nemen niku kudu tasawuf. Nek ora tasawuf melarat donya napa? Dong iki misale kados kula nyontok teng awakku. Kula misale kancanan mbek Rugen padha melarate. Padha melarate iki biasa. Kula nak mara terminal Giwangan iku numpak ontel wong melarat. Kula numpak ontel perkara melarat. Perkara napa? Di boten nate dengki mbek Rugen. Lah saiki Rugen numpak Mercy, mergo ditegur juga. Berhubung saiki Rugen juga, nah aku numpak ontel iku dari sebabnya ngeten. Aku kena apa aku numpak ontel? Mari dikonco juga ra numpangi mobil. Sajane aku numpak ontel karena aku melarat. Nyatane zaman Rugen melarat ya aku numpak ontel. Numpak ontel lah karena melarat. Tapi
Tapi nak saiki rugen numpak mobil dari numpak ontel mergo ora ditumpangno. Rugen. Kowe eling-eling sing wis dikonco sugih. Kowe nak diminta ngono kaya wong munafik. Saiki aku melarat, duwe pakde melarat. Aku ora kelar mangan ya perkara melarat. Tapi nak pakde kowe sugih, nak aku drengki. Aku melarat mari ora dikeki dhuwit. Pakde. Lha iku mental munafik. Barang Kanjeng Nabi ning Madinah sugih, wong munafik penduduk asli Madinah. Niku kita melarat itu mergo penjajah, pendatang sing penguat. Iku tunggale daerah-daerah migrasi. Wong Bali ku ora seneng kerja. Wong Yogyakarta ya ora seneng kerja. Bareng pendatang akeh sing sugih, kita iku melarat mergo pendatange luwih sugih. Padahal tanpa pendatang nak mentale mal kerja ya tetep ke. Wong Madura di Bali juga, wong Medan juga, wong Bali penggaweane tukang mijet dia mek nata bunga digo sembayang. Pendatang itu tapi juga pendatang mergo kerja keras, melarate penduduk asli mergo males. Lah saiki berhubung ana pendatang di kambing hitam. Wong Yogyakarta ora suka mergo pendatange do nguasa. Paham ya? Padha Nabi Muhammad tinggal niki kok jare Abdullah bin Ubay bin Salul kowe iku melarat mergo saiki Madinah dikuasai Muhammad wa ashab. Mare kudu mbok usir Muhammad. Iku sing disebut la'ir roja'na ilal madinati la yukhrijanna la'azzu minhal. Niku hati-hati, iku mental munafik. Lan kula niku paling hati-hati menyangkut ngoten. Saiki sampean ra ngalih. Perkara aku perkara ra sinau. Ya perkara ra sinau. Tapi gak iso sampean nyalahno pendatang ora iso. Kecuali demen bojomu salah. Tapi asal masalah-masalah normal itu mboten salah. Lah wong munafik itu didramatisir. Kita itu melarat mergo ana Muhammad saiki nguasai Madinah. Ini rumah tenan sejarah. Sekarang kayak Bali, kayak NTT, kayak Irian Jaya. Tanpa pendatang lah ya melarat nggih mboten kados Irian Jaya NTT. Saiki ana pendatang dari Jawa do sugih mergo kerja keras. Terus provokator itu nih kita melarat mergo ana pendatang. Padahal tanpa ana pendatang ya wis. Nah, padha. Kula niku tanpa rugen sugih wis numpak ontel. Lah saiki rugen numpak Mercy, jarene numpak ontel. Perkara ora ditumpangno. Nah. Kowe saiki dikonco DPR. Padha marate. Padha ora duwe. Bareng kancam dadi DPR jare kowe ora duwe mergo ora dikai kancam sing DPR. Lah iku munafik. Mental apa? Itu yang dimaksud Nabi, kadal fakru ayaku nakufron. Wes fakir jadi kafir. Paham ya? Wes fakir jadi kafir. Saya ini gue di pacar. Pacaran gak digelem rabi gue, mergo konangan marah. Bareng pacaran dirabi wong. Aku rampuk saya itu perkara ini dirabi wong. Lu sedulurnya dirabi, wes mau mbek gue. Paham ya? Mergo konangan asli. Tapi bareng wis dirabi wong jaremu ora payu rabi ya iku mergo dirabi wong. Padahal sedurunge dirabi wis ora gelem. Paham? Iku jenenge wa ma'anakumu illa an asnarumu wa rasuluhu min. Wong munafik nganti drengki ngono Nabi Muhammad, ujung-ujunge mergo Nabi Muhammad tuh juga. Mulane terjadine munafik ku sakwise Fathu Mekah, sakwise Nabi teng Madinah tuh juga. Tidak ada kemunafikan lahir dalam kemiskinan. Betul nggak? Tadi Nabi di Mekah orang munafik. Zaman Soekarno Bung Hatta berjuang cek kiri orang munafik. Munafik itu apa? Bodoh kiri ini. Munafik itu mesti sausai Allah dinabi. Faham ya? Iku pun sunnatullah. Mana kanyaran marat nikmati, mesti penuh kejujuran. Tapi kalau nak salah suci juga mesti ngelahirkan kemunafikan. Ini pun sunnatullah, betul sakit dihindari. Ini jenenge wa ma'anakumu minhum napa illa an wa ma'anakumu illa an asnahumu wa rasuluhu napa min fadli. Ora ana sifat kemunafikan lahir kecuali krana kemak. Mulane ngendikane pangeran walau fasatawu rizqal ibadi la taqau fil ardi. Kalau rezeki itu mulai banyak, mesti ada masalah. Ya masalah itu dimulai dari sentimen masalah. Bisa kanca ngontel bareng, kanca marat bareng saiki numpak Mercy lali wong. Ya numpak Mercy mesti lali.
Misalnya kerja gue numpak hotel, untuk hotelnya di numpak Mercy ya. Lah saya misalnya aku misalnya saya punya Mercy, ketemu Mustafa numpak hotel. Misalnya aku apa? Aku melok aku, hotelnya salah budin, kita kok aneh kan? Dia tak jauh hotelnya orang mesti donyane kutok. Lho misalnya sing sugih apian, ya kenal aku mau hotel tinggal, ampun niku tok 70. Tidak tahu hotel ra mungkin, mosok Mercy ditumpahin kok. Mulane ilmu tasawuf penting. Tomak itu pembunuh. Men kitab hikam ora ono ngenyek sifat liyane tomak. Kowe zaman ngontel ora tomak ku kan enak. Kowe saiki ngontel ambek drengki malah lara ati. Bu salam-salam Dik. Lho nggih. Kados kula kan iki. Seneng. Wong sering diparani asisten bupati. Kula ngomong ngoten. Aku zaman rong kenal bupati seneng ora karuan. Mergo rumah saku sugih, jadi saya ketahui rumah saku sugih. Karena kenal bupati bagas duit miliaran malah sawangan aku kere. Jadi aku kenal dia rugi. Sampai aku syukur duit 50.000 saiki kemrung. Dia ini seneng tambah pengaruh aku di rumah. Jadi tangan-tangan rugi, aku kenal bupati itu rugi. Umumnya diam diaturi bupati seneng jinan malah ngoten. Oh iya nak seneng tapi tangan-tangan rugi. Jadi aku buat teko ora iku hak aku. Tapi kira-kira ora apa. Jelas kira-kira ora apa. Mergo rugi. Mulane ilmu tasawuf itu penting sekali membunuh tomak. Orang munafik sampai begitu itu karena tomak. Mergo Nabi itu pendatang di Madinah, kemudian bisa memanage sahabat dan menjadi kaya. Lewat ghanimah, lewat perdagangan dan sebagainya. Wong munafik gulero itu pendatang, gusur penduduk. Mulane ketika niki rumakno wis sampean pahami. Ketika Nabi wafat, sisa-sisa pengaruh orang munafik masih kuat. Sehingga sahabat Ansor diprovokasi minna amirun wa minkum amir. Ketika Abu Bakar dipimpin, itu dianggap mewakili kategori muhajirin. Nah bagaimana wakil dari sahabat Akhirnya Sayyidina Umar juga. Hitung-hitungan muniku mental munafik. Untung sahabat Ansor sing waras-waras ora katut provokasine wong napa? Sekarang kalian lihat kayak Jogja, kayak Bali, kayak Irian Jaya, NTT. Itu yang kaya pendatang. Tapi apa betul kalau pendatang itu membunuh penduduk asli? Tidak betul. Sebelum mereka datang, ya terbelakang. Orang Irian Jaya misalnya, orang Jogja, orang Rembang, orang mana saja. Orang Rembang itu juga di pendatang. Mau Rembang asli, kayak Pulau Tuna. Mau di desa ini juga mesti seneng jagongan, kemal-kemul jagongan. Lah anak merantau lagi seneng wong Madura lah ini Madura ya kemal-kemul. Lah nek seneng kene tenanan apa? Kerja. Kemarin sunatullah, wong yo jalan nek seneng Joko wis sugih-sugih. Itu mriki santai mawon, bukan barang. Mun sunatullah pun apa? Sunat. Malah sampe ora tawar adil auto di tolabil, ulana kepen mulya kudu merang. Imam Syafi'i iki ngoten, nek Irak itu dadi ulama ya keliru. Dia iso cerdas mergo bisa Mesir. Ini meniku sunatullah. Lho Sayyid Muhammad ati yang Mekah. Niku ngajine nang Pakistan. Sayyid Muhammad Al-Alim sone ngalim ngaji nang Putih. Kenal ngomong men dolaran ae disale napa? Kulo tuh gak ada sanad mutlak sangi Sayyid Muhammad itu guru-guru Pakistan. Wong Mekah piyambak niku ngaji tarikh niku teng Mesir. Padahal ulama Mesir sing dicekno tarikh Kanjeng Nabi yo golongane kelorong Taif, lorong Safa, Marwah. Kudune Mekah luwih roh wong desane dhewe. Tapi sarjana Mekah belajar iku tok Mesir. Bahkan Mesir diulang. Nabi kok mae parek Safa, nak melayu liwat kene, ning lorong kene. Bariku delik digosur liwat lereng gunung kene. Yo mantel lagi deh, itu desaku Pak. Lha tapi Mekah belajar ngono kan tadi. Pas koron di podo wong Mesir krungu cerita Cleopatra itu bareng kuliah ning barat. Nah dhekne tau duwe ratu tukang rayu, iku roe tau delok film. Nah ana kuliah napa? Lho padahal iku wong Mesir babae dhewe. Dhekne roe cerita tau kuliah ning napa? Niku pun sunatullah, orang itu akan tenang-tenang saja nek ning daerah diam. Iku ora Mesir, ora Rembang, ora Jogja, ora Bali mesti ngoten. Wali sarjana Mekah itu untuk S1 Islam ke Mesir. Padahal akhir sarjana Islam dibakas ya tok Mina Safa Marwah. Mestine luwih roh wong Mekah.
Kok sejarah Islam ya? Nabi Muhammad dilarang Abu Jahal bae dekne. Paham ya? Melarat Abu Jahal Abu Lahab pak dene Dik. Tapi kok niki ben sampean ngerti. Sama, dokter-dokter Indonesia kuliah ning Leiden ning Belanda. Jebule doktorale nulis tentang Mataram. Lha nulis tandane ya kan. Cuma malu skripsi saiki ning Leiden ning Belanda, tapi tulisannya jebule tentang mata. Karena orang udah ada domor Belanda, takut Sultan Kuwait, takut Kongo, no? Tapi nabi Kongo itu takut anaknya drengki, kono suka kemarin, mulanya drengki ya penting, umur sunai pengiran ngoten. Sama juga disertasi dokter, sama ada yang Amerika, sebenarnya ditulis tentang daerah masing-masing. Tapi apa ada di Amerika, ditulis tentang Indonesia. Ini masih tua. Orang Mesir waktu Cleopatra tak usah yang barat. Wong Mekah bisa sarjana tak usah kuliah di Mesir. Pasal yang dibakat di Mekah. Lalu wong munafik kejiwaan manusia yang begitu itu dimanfaatkan untuk musuhi Kanjeng Nabi dan sahabat muhajir. Mulane Allah nak ngawang sahabat Ansor entek ngamen. Wong kok menanggalkan asobiyah tradisi leluhur demi kebenaran bela Kanjeng Nabi lan sahabat muhajir. Mulane kan apa nak muji wong Ansor entek amen. Sampai supaya keretakan ini tidak mungkin terjadi ditetapkan hak waris. Ini rumah tenang sampai teringat di asal usul. Ben rong-rongan orang munafik itu tidak kuat. Kanjeng Nabi aku benal muhajirin wal ansor. Jadi kasus misalnya Ruhin, sahabat Muhajirin, Mustafa, sahabat Ansor. Itu dianggap dulur kandung dan saling mewaris. Jadi di awal Islam, sahabat Ansor dan Muhajirin saling mewaris. Supaya apa? Persaudaranya mantap. Dengan mantap ini orang itu dirongrong, nganggo teori-teori sing asobiah, itu pendatang, itu penduduk asli, yang disebut wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'un apa? Sampai neng akhir Islam lagi dinasah wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah minal mu'minina wal muhajir. Jadi nanti bertahun-tahun hubungan sahabat Ansor dan Muhajirin sampai urusan bab warisan. Jadi Ruhin nak mati diwaris Mustafa, Mustafa nak mati diwaris Ruhin. Hartanya. Dengan demikian wong munafik gak duwe ruang merokokasi. Sampai boten dulur ujung sejarah itu lucu. Wong Arab ku nak, ya wong Arab ngoten makanane wedhus. Pertama ning gone hijrah. Ku pertama pikirane di rabi wong Arab. Mulane agar sejarah sare wong hijrah ya. Ku bojo piro telu dibekas sitok dikekno. Mandan wong Arab ya wong Jawa kuat merantau tahun Arabi ku kuat. Wong Arab boten saged. Mulane cerita hijrah ya wong Arab hijrah teng pundi? Medina. Si sahabat Ansor sing dibojo telu dibekas sitok dikek. Kan sini sing bancang sing ngurus. Tapi sejarahnya mesti ngoten. Dunyane ya dikekno sebagian bojone ya napa? Tidak. Terus sampean ora kepikiran. Bojo sitok ya ada kan. Lah bojone papat iki ana sitok iki napa? Paham? Bisa bener. Akhirnya karena hubungannya sampai demikian kudune ana hak waris. Dengan hak waris ini pula wong-wong munafik ora iso merongrong. Nggih, boten saged napa? Merong. Iku sing disebut mu'aqah bainal muhajirin wal ansor. Niku ditulis bae Kanjeng Nabi. Misalnya saat bin Sapa sampai iki. Jadi setiap satu sahabat Ansor nanggung sahabat muhajirin satu. Terus dipersaudarakan dan saling muawas. Lalu anna Rasulullah akho benal muhajirin apa? Walah. Ini disebut waladina tabawwa'ud dar wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim napa khusus. Sahabat Ansor itu mempersiapkan fasilitas total untuk sahabat muhajirin termasuk fasilitas istri. Akhirnya Kanjeng Nabi ning gone Madinah kaya penduduk asli. Mergo sahabat muhajirin saiki ora pendatang, mergo bojone asli wong Madinah. Jadi penting rapi wong daerah itu penting. Mergo ketok wong
Saiki dibakal-akalan lontul nggih KTP Indonesia angel ya kok ono sing gelem dirabi. KTP-ne Indonesia. Dadi nek bisnis niki terus gampang. Dirabi ya gelem rabi tangga kere, dirabi wong lon. Ya wis pae. Boleh terus akan. Wa malakum lan ora ana kedhe munafikin fil ardi ing dalam bumi wali yen kekasih yahfal kang jaga sapa kekasih wala nasirin lan ora wong sing nulung jam laku. Wa min lan setengah sing munafikin manute wong ahada kan janjeni sapa man Allah oleh janjeni minalain atara min fadli. Lamun nganugrahi sapa Allah nek kita min fadli sing anugrahi awalana sedekah naik ini bakal sedekah kita. Fihi wa mutaqid abdi fisat wala nakuna lan dina ana sapa kita minas solihin. Tengah tanggung sing saleh kabeh. Iki wong medhit nakal. Aku kere, nek jenengan dongakno sugih kanjeng Nabi kula lomo, iku kliru. Nek tre lomo zaman medhit ya napa? Wa te sahabat itu Salabah bin Hatib. Salah jaluk sapa Salabah Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat wa inna dongakno sapa Nabi lalu maring Salabah. Ayat itu kok wa inna rezeki ku ing Salabah sapa Allah malan ing dunya. Wa yu'addi minhu kulladhi haqqin haqqahu. Awis sugih dari siap bayar apa wae. Pada among ndonga sapa Nabi lalu maring Salabah. Fawat ka among jebarno sapa Allah ada ing ate Salabah. Mulai juga pangkoto among putus sapa Salabah ane Jumat saking napa? Jumatan. Mulai sibuk ngurus dunya saat tahu Jumatan. Wal jamaati lan napa? Jamaah. Wa mana ala ngomohi sapa Salabah aja kata ing zakat. Kama qala ta'ala falamma ataqum min fadli. Monggo semasane paring sapa Allah ing Salabah min fadli ing mau mana ada min fadli anugerah Allah bakhilu mongko padha bakhil sapa wong sing tak diparingi sugih diiklan padha wong wa ta'ala minggo sapa ngake anto atilah sing taat ing Allah wa hale te wong akeh muridun aja minggo kabeh niki terang dari masalah umum salah iku disebut hamamatul masjid jadi dianggap merpatine masjid wong niku saking marate nak berjamaah mulai dia itu jamaah 5 waktu pun. Sak urip-uripe masjid tiap jamaah sampai sahabat nak gelari dene napa hamamatul masjid. Dianggap napa merpatine napa. Dianggap merpati nggo jamaah melayu. Ditakoki nabi iki kok apa cepet-cepet melayu. Kok klambi digo jamaah lambine bojone yang gedene pas melayu iki bojone udo. Lah kok nek dene mulai gendenan bojone salat saking marate lho klambi ku gede. Gendenan. Mate kira gendenan terus. Tahu tidak kok tidak bukan kok melayu ke susu mulai nak keluar teng mriki bojo kula ora iso salat. Maksudnya bojone nganggo pakaian jan nutupi aurat tok. Liyane ora ketutupan pornografi lah gamane. Lha iku isane salat ngenteni tambahan pakaian sama sinten? Tak marah. Tapi nek mati jamaah suwe-suwe kakuati yo ndongakno nabi sugih. Bareng didongakno iku nak wong Arab ora gadah lembah. Wonten napa lembah? Dadi nak ngurmat wedhus teng lembah. Yang Tegal tengah desa. Barang wedhus 10 cek jamaah mulai ka Allah Taala. Barang wedhus 1 sang 100 jamaah nang rumah apa? Wedhus dadi unta. Sesuk malah ra jamaah. Barang kon zakat gak gelem. Nabi akhirnya mangkel dipasutno ra bisa diparingi tobat. Akhirnya salah bae mati suul hati. Mulane jogeman janji lomo sawise sugih. Nak lomo saiki. Lho kula sugih kadang getun. Lho kok tenan, kula ngrasakno, kula zaman melarat. Wong melarat ora kancane wong melarat. Niku nak sedekah iku mesti nilainya nyawa. Mergo melarat iku utang-utangane mesti urusan beras urusan nyawa. Kowe nek wis sugih ora ngamal akeh. Misale kula sugih dhisik 1 juta. Rugen sugih dhisik 1 juta. Engko utang-utangane perkara tuku Mercy, mbok tuku mobil. Iku ora utang-utangan taruhane nyawa. Senajan utang-utangane 50 juta paling ganjarane mau 10 poin. Tapi zaman aku melarat di beras 2 kilo, rugen 2 kilo, utang-utangane urusan nyawa. Ganjarane akeh zaman melarat. Mulane ana wong melarat kok medhit iku bentuk-bentuk wong melarat. Sajane momen paling hebat dene ngamal ya pas melarat. Itu sing disebut ning Quran alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Kowe jangan ngomong medhit lho. Lah aku dhewe ora ono piye meneh. Justru pas larat iku paling hebat. Mergo nak utang-utangan di urusan nyawa. Yang kula zaman larat utang-utangan urusan beras. Saiki nak sugih urusan gengsi. Utang-utangan urusan pulsa, sepeda motor ora nyawa iku mun ora penting. Nak zaman larat sing nyawa. Baik kelahiran ada duwe utang kanca, mergo nek arep bedan ora mbok nyungsang kok dramatis. Ser.
Lah wong larat dikancane wong larat rawane wong tamu juga. Wong juga piye diutangi itu gerbang lebune tok kangelan. Wong larat tak konten. Ini dua jalan ketemu. Gue ada gua apa? Nggak mesti nganggur. Gue ada untuk angin. Jam 09.00 dari kantor. Nggak tahu kantor dari istirahat. Pembantu nih juga rawani. Wah, nampak mati. Jajal pemarah jumlah rata tukang beca. Semua itu dikekno. Tukang orang berat bar. Walau marah tuh disuar paling gampang. Nak belum lomor. Lu tenang. Itu sing disebut yuntiku nafis sarok napa? Lah kliru nek kita wong melarat toma, kere toma, loro. Nek kula boten. Kula nate di kakak wakil bupati. Kula nggih dikonco juga. Kula ndonga wis sampai wong penyakit toma itu sampai. Kula boten ngarep kula toma kalian. Kula boten kepengin. Kula tadi urip sering dhewean. Loro toma kula. Misalnya zaman belum larat ngebis dewean ya biasa, dipisoi uang gitu kok. Biasa. Saya gara-gara aku jadi kiai, gue berderek. Ini gue mari toma, ya sing derek aku tetap nak orang. Malah nyiksa hati. Kalau anggar bayi lunga nggak lu. Kadang di lori toko-toko, betul pengalaman. Mari gantung uang. Ini biasa mau di rumah dewean. Itu ngelatih supaya tidak toma. Logikanya seperti gampang. Aku nak lunga dhewean tak ilang cari di kawan copet. Wong dhewean nak penyalang ngono. Nak go pendet goblok lho. Ya iki tak ilang ra ono. Wong kaya akhire malah kalah terus. Lho gitu. Wis saiki lunga dhewean. Ngalami apa ora nyalahno awakmu dhewe. Nak go pendet ra nyalahno napa? Pendet. Dadi malah repot. Lan kula urip yo wae dhewean kadang kepengin kanca yang ngundang kanca tapi mboten tak jerok-jerokno. Ana makhluk gaib gak gaib itu pokoke kula mboten ilang tengah ati kula mboten. Itu tadi karena ciri utama mental munafik itu gantung. Termasuk salah, HP lomo wae gantung ngenteni su. Mboten asal. Sampeyan apen lomo saiki mun ngambil kula. Sampeyan sing marah-marah, apen lomo saiki. Iku dramatis. Iku poinnya tinggi sekali. Mergo urusane nyok. Sale tukang becak di dhuwit mau 10.000. Ana tukang becak di dhuwit 10.000. Sing sitok dhuwit wis kanggo gua anake utang. Anakku tuku susu, dhuwitku mau 10.000. Padahal regane SGM 20.000. Wah. Dhuwit 10.000 utange bernilai nyawane bayi. Paham ya? Saiki bareng padha sugih 1 juta, 1 juta utang-utange urusan merek mobil. Iku ora urusan nyok. Pengiran ngitunge nilai boten jumlah, apa? Mane soda kaya wong sugih wong mlarat, akeh wong mlarat nyawa to. 10.000 untuk susu SGM dadi nyawane bayi. Sing ngutangi 50 juta urusan geng. Mane mulai sakniki dilakoni yunfiku nafis sarra. Ndak ada dalam ajaran Islam ngomong ngene sugih, ajaran buahil. Lho kula menang kula nate bar. Kula zaman mlarat nang Yogyakarta pertama 97 go santri tem padha mlarat. Ya utang-utangan berat, utang-utangan nyawa, ya akrab tenan nanti. Ya iki ono sing suka ono sing macam-macam. Kulo iki kanca DPR riyen marah bareng sering nek pun Gus kira butuh duit, cangkemmu PP aku melarat ayo mbok takane kok. Kowe ora kepengin ngamal, langsung ngamal, nawani ngono iku ngenyek kiai ya. Oleh kurang ajar ngajari kiai latih toma. Balen tak pisau ya, ngono ta. Mboten wani sendiri. Bukan apa, bukan saya sok suci ndak. Saya itu ulama tahu ngamal lu cara pangeran sing penting poine ora kok jum. Malah nek wong kere mlebu swarga. Zina wote, tukang zina. Niku ana sing dilebokno swarga mergo roh asu lesu, dekne terus medhun ning sumur, dikeki ngombe. Apa artine ngombe? Tapi saat itu penting. Tiba wong sugih saiki rumah aku malah disalonno, iku ora urusan nyawa. Asu kok kanthi napa? Lho kata kita tenggene sarai Ihya Ulumuddin sing aran Imam Ghazali. Imam Ghazali wali-waline wali, Ihya iso produk wali kira. Niku teng sarai wonten tiyang niki ketemu Imam Ghazali. Ya Ghazali, wong kok mulyane kaya jenengan. Ngarang kitab sing manfaate dirasakno wong sak
Jenengan rak mulya teng alam bakar mulya. Jare kamu jadi. Iya, aku yang mulya, tapi mulya biasa. Mergo dadi ngalinku wis diwales aku ning donya mul. Kados kula asline kan nang donya temu ya, cara kula nakalan kok mesti tiru kesungit dicuci, cara kula nakalan. Mustafa ini mesti. Tak mulya aku wis diwales ning donya. Aku ning donya. Aku sing mari untuk pangkat dhuwur ngene. Pas aku pengarang kitab. Iku pen kula rak ditutulno, kenapa? Kados pen dina ditutulno. Pas ditutulno rak wonten air sing nempel teng pena. Air itu diombe napa lalat. Ngerti lalat niku napa? Coba niku cuma dari napa? Lalat. Mestinya aku wis kepengin nulis tapi tak lerekno sampai laler niku. War. Ternyata Allah matur nuwun tenan. Mergo aku ngrumat laler niku kelaparan. Dadi iso ngombe. Sing mari pangkat dhuwur iku. Lan iki kula cipta pengalaman pribadi kula priambang. Kula niku anggere jam 09.00 bengi, badhe maem badhe ngaji ora teng pondok. Niku mesti bar mangan niku piring nak cara bojo kula kan piring nang disai nang resik. Nak kula tak penuh. Dek piring niku sing rusak ben ning mawon. Wis bagian ubah lah, tapi ana telu tapi ben tetep rusak. Ubah rusak wae. Bener terus, wah sangat jelas. Mergo kula lu bolak-balik ngertos piring sing rusak digo besar semut. Lha wong lomo ora iso lomo semut ora oleh. Nanti ning boten lagi. Nggih kula ngrasa ibadah tenan. Agar jam 12 bengi wudu rok piring digo besar semut seneng kula. Kuwi elek critane sinten Imam sinten? Lho iki tenan ibadah tuh gampang. Lha ngerti terus ya opo bengi ra mangan itu. Sementing bengi semute iso ini tidak wajib, tapi moral kita sebagai muslim dan mewarisi sifat Allah yang Rahman Allah. Cara kula ndak soal iki wong nek pawon gak tak turu pawon. Saged dielmoni. Mergo kula niru Imam Ghazali. Ya enggak harus terus ya tapi mudah kan itu dilakukan. Sisa-sisa makanan sing ning piring saiki digo pesta napa? Lumayan kan suwengi. Wes barwar wis do mulai. Dadi sisial semut terakhir metu. Mergo pati ape makan ape digorai kerem wis parek mulai. Tapi artinya betapa mudahnya kita bisa berbuat rahmat. Mulane ketika dikasih Nabi ana sebuti ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wong sing akeh asihe ning makhluk sampeyan diasihi pangeran. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Iku mau modal piring rusak ora diubah niku pun saged. Wes acara sithik-sithik nang mawon. Jadi dari bojo kula ora wani tenan. Anak kula kita alasan kalau siang enggak apa-apa dicuci. Mergo pancen wedi niku wayahe wong aktivitas. Wayahe aktivitas tapi nek bengi ndak usah. Lalu tak lagi paham, kena apa yang kitab taklim muta'alim itu ora oleh ora bengi-bengi, nyapu bengi-bengi. Tangan-tangan itu ben juga bisa semut. Jadi kalau nak nafsi itu rasional, ben juga bisa apa? Lumayan. Nak mangan kan mesti ono tuh bisa upo telu kanggo semut mesti iso ribuan. Paham lho? Mergo sego sitok kanggo semut wis padha karo nasi sak nampan karo sampean. Di sini disebutkan Nabi Ar-Rahimun yarhamuhumur rahmat irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Dan itu pula yang dilakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu punya pasukan kuda. Pasukan kuda itu secara teori militer itu lurus. Tapi karena Nabi Sulaiman ngerti orang semut ning kono itu pelayan mlebu kuwatir keinjek pasukan Sulaiman itu pasukannya kok menghindar. Agak mirip sekian, mergo kok ngidaki napa? Mergo Sulaiman krungu suarane semut layak timan nakum Sulaiman napa? Wajiluju. Ayo dong mirip selak kidaan pasukan Sulaiman. Iki sefatabat sama dzikam mingkau dia. Jadi ana critane kula ora ilmu di tenan. Jadi kula agar bengi pun bertahun-tahun kula mulai zaman dereng rapi kan sak niki. Ya lumayan ngamal makani napa? Nanti bang juga malah makan di gajah, kan ada donya. Rumah macan, kan ada daging. Tanggane ramangan daging, rumah hedel dipakani napa? Nah iku rasa akeh wani sopong ngene. Wong rumah macan ora rasa akeh kewan, jenenge napa? Sombong tanggane ra tau mangan daging sisi dina duwe kewan, tak daging timang. Paham? Jadi sebetulnya bisa dimulai. Jogeman kaya salah, ape lomo ngenteni itu.
sugih. Lo mau sak niki, mumpung sampean jek melarat. Mesti kancam melarat. Mau melarat mesti kancane. Dan itu nak lo mau mesti urusan nyawa, poinnya tinggi. Nopo? Poinnya sangat apa? Tinggi. Mergo nak utang-utangan sugih mesti mau perkara geng. Sing disebut apa ar-rahimun yan amur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Fa qabarum kama qala ta'ala wa tawallahu wa hum halu munafiqun mu'ridun. Fa qabarum nifaqan fi qulubihim. Fa qabarum mongko maringi sapa wa munafiqin fa ya akibatahum. Mongko dadekno sapa wa akibatahum ing akibate ikilah munafiqin nifaqan ing munafikan sabitan fi qulubihim. Ila yom yalqona ku teman-teman temu sapa ngake ing apa-apa ya mulki amat bima akhlak was sebab nyelani ing apa wa ma'adu wa bima kan yang nyelani janjine lan sebab koro fihi ing dalam ma'adu baca dari jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam bisa kasih faqala mongko dawuh sapa Nabi inna wa ma'ani anak balamingka aku dicegah nampa zakatem baca ala mongko teman sapa salah bayang saling nyawur-nyawur sapa salah baat roba ing lebu ala roti Sumaja dia mengonori teka sopo salah dia kelawan ilah sodako ilah Abu Bakar. Falam yakbalha. Wes gak ditompo. Suma ilah Umar ke falam yakbalha. Suma ilah Utsman falam yakbalha. Wa mata nopo bisa mani. Sudah mutung wapor. Falam yaklamono orang di sopo ngake munafikin anawa satu nawa yaklamu. Firta sopo awas siro mengira jadi munafikin main perkara asaru kang raja atau munafikin ing mafi anfusihim. Wa naswa gumlan berdisiane munafikin mati perkara tanah kang siar munafikin di karma binakum. Wa ana walan satun wa alam wujud zat sing pirsa barang-barang sing ora kita mati perkara goba kang kowe ma alitian saking mripat saking pandang alam